Pocol tumpang. Itu kalau lurus ke kanan arah SLG. Oke kawan, kita sudah sampai di perempatan Gedang Sewu, Kecamatan Pare, Kabupaten Kediri. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan Mbah Din Official, channelnya Nafas Tua, yang berisi hiburan dan informasi tentang perjalanan dan tempat wisata atau destinasi. Gimana kabarnya kawan-kawan semua? Semoga dalam keadaan sehat, dimurahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kali ini kita akan melakukan perjalanan start dari perempatan Gedang Sewu, Kecamatan Pare, menuju Pasar Wates, Kabupaten Kediri. Gimana keseruannya? Baik kondisi jalan maupun kondisi lalu lintasnya. Ayo tonton video ini sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo yo. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun pedebuan terbesi ya. Pancen rame muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Taman Balerang Taman Kraseklan Surya Taman Bahagia Taman Wisata Suwargo kabeh kuwi ing pesantren panggonane Museum Erlangga kebun bunga matahari Agro Lembah Tretes wisata
kembang kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Taman Pagora, Sumber Cipu, Taman Kertoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, meski jroning ati, stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale Tamanan kuwi jenenge, Setono Pethek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing griki maleh, tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang kethek otang wis kondang kaloka. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, dan konteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya gaya demi pikiran. Oh iya kawan, supaya channel ini bisa berkembang dan saya lebih giat lagi untuk membuat video. Kalau kalian suka dengan video ini, tolong like, share, subscribe. Terima kasih. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun, malam minggu pancen rame, muda-mudi keku
tekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Taman Balerang Taman Krasek lan Surya Taman Bahagia Taman Wisata Suwargo kabeh kuwi ing pesantren panggonane Museum Erlangga kebun bunga matahari Agro Lembah Tretes wisata view 138 Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Mojokerto Taman Pagora Sumber Cipu Taman Tirtoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Brawijaya Jalan Roho meski jroning ati stasiune ning Baluweti panggonane terminale tamanan kuwi jenenge Setono Pethek Depan itu pertigaan Ploso Klaten. Kalau ke kanan Simpang Limang Gumbul Kediri. Belok kiri arah Gunung Kelut Blitar. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh pecel punten benjing mriki malih tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine jaran kepang kethek okang wis kondang Pecel tumpang. Ayo dulur sing penasaran karo critaku iki dan kok
bekarupi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Rantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Oh iya, kalau kawan-kawan membutuhkan informasi tentang akses ke pantai-pantai di Kabupaten Malang, Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek, kawan-kawan bisa lihat video-video yang lain di channel ini. Dan bagi kawan-kawan yang sudah like dan subscribe, saya doakan semoga kawan-kawan dan keluarganya selalu diberi kesehatan yang sempurna, diberi rezeki yang melimpah barokah, dimudahkan segala urusannya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin amin ya Rabbal Alamin. Wayah sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun, malam minggu pancen rame, muda-mudi kekocekan bebarengan, sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri Masuk desa wisata Tempurjo. Taman Sekartasi lan Guwa Wisata Alaska. Taman Rantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Lewatnya sini kawan, belok kiri arah Alaska. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, kabeh kuwi ning pesantren panggonane. Museum Erlangga, kebun bunga matahari, Agro Lembah Tretes, wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang, kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Bahaya ini ya enggak?
Taman Pagora, Sumber Cipu, Taman Kertoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, wes kilure jroning ati, stasiune ning Baluweti panggonane, terminale Tamanan kuwi jenenge, Setono Petek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang kethek okang wis kondang kaloka. Ayo dulur sing penasaran karo critaku iki, dan konteno dijamin ora bakal rugi. Apa ini? Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekar Masuk kawasan Pasar Wates, Taman Brantas, Kabupaten Kediri. pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya, Cilewong 5. kaya demi pikiran. Oh iya kawan-kawan, mudah-mudahan video ini bermanfaat, dapat menghibur atau bisa buat referensi kawan-kawan untuk healing atau jalan-jalan bersama orang tersayang, atau sekedar escape atau lari dari rutinitas kantor atau pekerjaan lain, biar pikiran kembali fresh lagi, sehingga kedepannya kawan-kawan lebih semangat lagi menjalani rutinitas dalam pekerjaannya. Itu kalau lurus ke kanan arah SLG. Belok kiri wisata Gunung Kelut Nyancar, Blitar, Tulungagung lurus.
Oke kawan, kita sudah sampai di Pasar Wates, Kabupaten Kediri. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.